طالع البعد علينا إن سريات الوداع وجب الشكر علينا فدعا فيه بعيدا Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lidinihil qawim wa ayyadana bihidayatihi ila shiratil mustaqim alqa'il fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yuti'i Allaha wa rasulahu fa ulaika ma'allazina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqan. Shadaqallahul 'adzim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin abdil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para yai, para ibu nyai, sepuh bini sepuh ingkang lenggah rawuh, senaosa mboten sempat kula sebat asmanipun setunggal mboko setunggal saking kathahipun sedaya ingkang kula takzimi, kula pundi, kula suni berkah pangestunipun. Para pangemban, pangembating praja, satriyanipun negari, pejabat dan tokoh masyarakat, utamanya ibu kepala desa beserta staf perangkatnya yang terhormat. Para panitia wonten ing musala Riyadu. Purisane niku sing keliru napa bener niku. Nggih, tak waca iku maknane apa? Riyadus Shalihin. Turah le nulis niku. Yang saya banggakan para bapak lan para ibu, dulur-dulur kula sedaya wonten ing waru kawesta, sepuh anem kagung putri muslimin muslimat, jalisin wal jalisat, ansor wal fatayat, sedanten ingkang kula cintai, ingkang mugi-mugi sedaya dipun welasi dening Allah rahimakumullah. Terspesial kanca-kanca jamiah selawat hadroh rebana al khairiyah ingkang sampun linggih jejer satoto siaga paring berkah majelis dalu menika kelawan selawat. Selawat ugi siir-siir agaminipun ingkang kula dherekaken. Alhamdulillah kanthi rahmat taufik hidayah lan pitulungipun Allah, dalu menika kita saged sareng-sareng sepisan silaturahim kaping kalih berdikir berdoa bersolawat, kaping tiga sareng-sareng talabul ilmi ngaos kegandengan kelawan pengetan peristiwa besar lahiripun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
manggih wilujeng selamat mboten wonten setunggal alangan. Kula jak ngikraraken syukur kala wau kelawan ucapan lisan nggo ngucap sareng alhamdulillahirabbil alamin. Kok kurang semangat ngono le? Alhamdulillahirabbil alamin. Kula namung nyurung donga mugia niat saya panjenengan ingkang kaselenggaraaken dalu menika saestu dados sarana Allah nurunaken ridho rahmat suhu barokahipun. Sedaya mawon ingkang sami rawuh kula dongaake kundur saking Maulidi Rasul pinaringan barokah rejekinipun. Pinaringan tambah mantep imanipun, tambah sregep ibadahipun, pinaringan waras dhuhir batosipun, pinaringan gampil urusan kesaenanipun, mbok menawi kagungan utang ginampilake nyarutang utangipun, mbok menawi tesih prawan Joko Dudarandha pinaringan sami cepak judunipun, ingkang asta pegawai negeri swasta mundak gajianipun, ingkang apa dereng rukun tambah raket srawunganipun, panjang yuswanipun, benjang khusnul khotimah pungkasanipun. Allahumma kaping kalihipun kita unjukaken selawat sarta salam katur junjungan kita Nabi panutan umat ingkang sanggup badhe paring syafaat dhateng sedaya umat ingkang taat. Mugi-mugi dulur kula warukah wasta kagolong ewonipun umat ingkang pinaringan syafaat, syafaat donya langkung-langkung syafaatul uzma, sareng benjang kalih Kanjeng Nabi mlebet swarga. Kanthi ucapan selawat Allahumma sholli ala Muhammadin. Ya Allah Gusti kang Maha Murah paringana kita rezeki barokah ibadah istiqomah duriyat saleh salihah pikantuk syafaat saking Rasulillah. Ya Rasulullah salamun alaik, stajib doana ya Allah, sedaya selawat kabulaken ya Allah, lumantaripun Maulidi Rasul selawat silaturahim dadosaken sarana keluarga sholli ala Muhammad. Para rawuh sak sampunipun donga Maulidi Rasul mengeti Maulidipun Kanjeng Nabi sedaya sampun kabeber kalih Rama Kiai Ajar Kasih kala wau. Asline niku pun ringkesan cara kula niku mboten matur nujane wis cukup niku wau. Neng wong adu-adu karangga ndak tak matur sawetawis nggih. Ikhlas mboten. Alhamdulillah. Kula awali pengetan Maulidi Rasul dalu niki setunggalipun dawuh saking Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhu wonten ing kitab Al-Hawi. Aduh semono ya.
biasane sing rodok nyaut iku wong wedok aduwe semono. Oh kono ya ana padha wae. Beliau Al Imam Jalaluddin As-Suyuti ngendika, "Inna min a'zami ni'amili adil ummah wiladata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Sak temene nikmat terbesar. Inna min a'zami ni'ami, sak temene nikmat yang terbesar, nikmat paling agung sing diparingake Allah lihadihil ummati maring umat iki dateng kula jenengan sedaya niku ternyata nikmat wiladata Rasulillah nggih menika nikmat lahiripun Kanjeng Rasul ingkang kita banget didalu menika. Saengga nek ngono tiyang muludan niku maknane kita bersyukur atas kenikmatan Allah ingkang sampun kaparingake dhateng kula jenengan. Kenging napa kedah kita syukuri jalaran nuwun sewu. Lahiripun Kanjeng Nabi niki nuntun umat manungsa nek cara bahasane agami sering jenengan bireng minad dzulumati ilan nur, nuntun manungsa saking dalan peteng dedet kekufuran gak kenal iman gak kenal kesaenan ilan nur tumuju cahaya terang maknane kenal iman kenal Allah kenal tauhid alhamdulillah. Sehingga tiyang bermaulid di Rasul niki dijak seneng-seneng bersyukur mensyukuri nikmatipun Allah subhanahu wa ta'ala. Lopo melih niki nikmat terbesar. Wong jenengan nembe diparingi nikmat Allah kelahiran putra ngoten mawon lho Pak. Pak. Nembe jenengan diparingi nikmat Allah kelahiran putra padahal putra niku prospek kedepannya tidak ada kepastian. Kadang-kadang putrane gede-gede malah wani wong tuane. Malah ngrekasakno wong tuane. Enten apa mboten? Padahal kelahiran putra sing mesti gak ana kepastian prospek keselamatan kamulyan mawon jenengan diberikan putra kelahiran putra mawon pun lek syukur kaya ngono. Beleh mentone putra kakung, belehno mento loro niate sekaligus hekah. Dak nggih, Pak. Malah kangking syukure ni dundang nomo nata undang nomo manhatan mongkle apa aja kenal lah kang ono tanggane malah maksudnya lu jenengan diparingi nikmat kelahiran putra sing prospeke urung karuan nyelameno kadang mangke nyeng sarakno mawon jenengan le syukur kaya ngono apa meneh niki Allah maringi nikmat dateng kula jenengan kelahirane manungsa sing gawa keselamatan gawa pitulungan donya teko akhirat pantes nek jenengan syukuran kados ngeten niki wis sak mestine. Aja meneh tak lek conto mleh jenengan nembe dipercaya dealer oleh kredit motor ngono mawon. Ngono iku le syukur masyaallah beleh pitik kok 8 diundangno kiai. Tanggane diundang kabeh. Padahal untuk kredit motor iku ya cicilane ya ben sasi ya mumetno sirah. Ngono iku kreditane jeh tanpa uang muka. Nek kredit tanpa uang muka kan berarti cicilane semakin kathah. Kok kaya pengalaman aku apa tahu kredit mboten ah kula niku mboten tahu kredit kula iku tangga-tangga kula do kredit jebule kok ngono lho ngono ae iki lho awake dhewe dipercaya karo dealer diparingi kredit montor niku mawon syukure kaya ngono apalagi kita sekali lagi saya kembali kepada materi apa meneh kita dipun tumuruni Allah lahire menungso sing nyelametake kula jenengan alhamdulillah.
Lah Allah sampun janji lamun kowe kok do gelem syukur karo kenikmatan ingsun, mongko nikmatku bakal tak tambah luwe akeh, luwe barokah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum minna adzabi lasyadid. Nah, kaya pengajian tenanan nek sampean jawab ngene ku hawane. Lamono siliramu menuso tak paringi nikmat kowe kok gelem syukur apa meneh iki nikmat paring agung nikmat lahir menungso sing nyelametno siliramu minan dulumati ilan nur sangka dalan sasar tumuju iman sing gawa keselamatan kowe kok gelem syukur la azidanakum yekti temen tak tambah nikmatku berkaile mulut dan muga-muga wong maru tambah kathah rezekine tambah do ayem tentrem masyarakate do waras-waras do irbatine. Allahumma neng ngerti nono menuso lamun kowe tak paringi nikmat apa meneh iki nikmat paling agung lahire menuso sing nyelametno sliramu donya akhirat kok ora gelem syukur muludan gak gelem nek perlu ditarik urunan kok hawane ora kolu-kolu nyentak-nyentak panitia inna adzabi lasyadid sak temene ancaman siksaku banget larane ikhlasno jenengan maulidi rasul niat syukur dengan berbagai macam cara dengan sarana diantara ada 4 1 bil maqali nomor 2 wabil jahi nomor 3 wabil amwali nomor 1 wabil badani sallallahu alaihi muhammadin. Mau sejarah-sejarahmu diparengake romo ya aku jene kentekan bahan mangapenane kuwi sembuh carane apa kok kadung teko kene ya. Kita berperan kanggo mensyukuri maulidi rasul dengan 4 hal. Siji bil maqali dengan ucapan perkataan penyemangat ngelingno wong dhelek dhateng Kanjeng Nabi ngelingno tentang mangke sunah-sunahipun rasul sing badhe kita bebet lah niki insyaallah kula saged nderekake insyaallah napa bil maqal kelawan omongan. Nomor lorone wa bil jahi kelawan kekuasaan niki sing kados Pak Lurah Bulurah napa Pak Lurah? Bulurah niki wau makili nggih. Wah kok dipek dhewe maune dheke saiki kok bojone. Pancen antene ya wong apik nek ora wong apik lho iso ora do gelem nek bojone. Dik ben sing lanang nek saiki sing wedok ora butuh mesti tak ngono. Wah ning wong apik insyaallah ya bapake sampun terus genti estrine. Jajal aku lo tak takon nggih, Pak mantan niki lho, Pak Lurah niki tiyang sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa sae? Berangkat saiki. Saya Pak Lurah. Kelawan carane le maulidi rasul mensyukuri nikmat lahir nabi nomor loro bil jahi kelawan kekuasaan. Kok masyarakat arep nganakno muludan kekuasaane diberikan kelonggaran. Silakan aki-aki wis gak ana pandemi wis geger-gegeran undangno kiai ke Jakarta. Rebanane ke Jogja, dijuk saja bolone dhewe. Ayo kelawan kekuasaane panjenengan. Nomor 3 wabil amwali kelawan bondo donya, kelawan artone urunan. Kala wau mun diparingi pirsa jenengan purun mengminpakkan sak dirham ning dalane Gusti Allah kanggo kiraati maulidi nabi niku malah kula mangke keterangan dawuhipun Sayyidina Abu Bakar Ash-Shiddiq man anfaqa dirhaman likiraati maulidi nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah monggo wong mau besok bakal dadi kancaku ning swarga. Allahumma ngono lho masyaallah kelawan bondo donya niki dawuh Sayyidina Abu Bakar Ash-Shiddiq niki namung sak dirham. Sak dirham niku nek kula maca kurs rupiah terakhir niku 3954 rupiah gak enek 5000. Jenengan urun kanggo mali di rasul niat ikhlas kimia syukur dateng Kanjeng Rasul dateng Gusti Allah kelahiran Rasul insyaallah mangke kula jenengan diparingi tambahan kenikmatan besok teng swarga kalih Abu Bakar Ash-Shiddiq. Allahumma sing nomor 4 wabil badani kelawan awak sakujur arep tutur-tutur ngajak-ngajak dateng maulid pun rasul mboten saged gak popo. Nomor 2 wabil jahi kelawan kekuasaan wong pangkat ra duwe RT RW gak blas gak dipangkat ra popo. Wabil amali nganggo bondo rak duwe gak masalah. Wabil badani awakmu gawa rene. Awakmu gawa rene kesel-kesel betahno ngene iki ora bendino setahun sepisan 2 jam betah tenan kowe.
kuat karek rungono aku buat ora. Ya insyaallah mangke kula jenengan dimulyakna. Amin Allahumma. Para sedulur, ayo niat syukur. Kowe nek nyaut iku karuan tenanan ngono lho, cedhek ora giraku. Iku perawan ta rondo iku le. Maksude lek nyaut iku semangat ngono lho. Sing sapa syukur janjine Allah bakal tambah makmur. Sing ra syukur bakal ajur. Sing ra syukur bakal ajur. Sudoyo do nyaut kaya vokal mau ayo diangkat ring pas sudut caplok riyen iki nggon sewu makke gen rada semangat lho pengajian tenanan iki aku suaraku pentek jane ini ana kopi-kopi panas rada plong biasane ngoten senajan berat ayo diangkat. Jelas sih boleh. Neng kok orang disoteng-soteng, gua sih muni banter iku ben sesuk kena didelok.